Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku Jun. Oke, aku garap mangkat ngontel maning. Lagi ngenteni kanca batir wis pada turu nang lantai loro kan kae. Kepriwe perjalanan ayo ditonton bareng-bareng nyong ngepit nang dalan. Yes, dulur penampakane nang gudang Pacific Bike. Nanggone sing duwe merek Pacific. Sepeda antik ana Jengki, Onyx. Batangane aku Onyx produk lawas warna hijau. Lumayan lah nang ngode. Siji maning wis brutuli. Sing mandan lumayan regane iki. Bahane karbon, bro. Orang main-main kerja proyek. Siji lagi menunggu batir. Halo Mas Bro, lumayan. Yo, keseruane disaksikna bae. Nongol maning dulurku makmur. Aslinya wong timur. Wong Brebes ya lagi kae nyoba merek Pacific keluaran terbaru. Arep siap-siap mangkat nyambut gawe. Wah, pada metu ya. Siji loro lu mangkat Mas. Oh, masih kurang ngamaning ngaku. Kan ge bocah pura Sabah. Yo mangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat, mangkat. Posisinya baru hujan bro. Habis kang posisi itu darurat pik tekan arah Telukong abang dikit lah. Batangan sepeda Jengki nang arep titik Onyx nyalip jol lumayan dan rame jalannya bro.
ondel pada banter-banter orang ini. Nah, dalam maning gutul ke bro. Mantap jiwa. Lonjong dinake lagi prai mancing, lagi prai wisata, lagi megawe nang daerah Kapuk Pik, Jakarta Utara. Posisinya nang Gudang Pasifik. Oke. Aja kelalen di like, komen, kalau subscribe. Udah kopi disit, ngopi-ngopi. Posisinya guys dalam ini Gudang Pasifik, gudang sepeda mas bro, sedulurku. Salam pangko warga Banjarnegara guys, kabehane guys. Semoga sing nang perantauan pada maringi sehat waras selamat kabeh. Ora ana halangan kadang kaya rezeki jauh. Semangat yuk. Sekitar 50 meter guys, gudang sepeda mas bro, gudang sepeda terbesar Pasifik mas bro, sedulurku guys. Lumayan perjalanannya, modelnya sekitar 20 menit naik alon-alon, antar ya orang osih paling 15 menit. Mas bro wis kutul sedulurku nang Gudang Pasifik beda, sing jarane memang beda. Gudang pengepul nang daerah Kapuk, pabriknya nang daerah Semarang, jarene krungu kabar yang ngodene nang Buringkana kae, gawe kontrakan, gawe mes nggo karyawan Pasifik. Tutul kon kerjaan kita diparkir di sini guling orang ini tuh kopi. Yes, abang Topik nembe mangkat ya proyeknya sebelah wis jadi bisa tinggal nih. Ngopi kayak ngopi, ayo ngopi, ngopi disit dulur. Wah, oke, penampakan ini. Ya, udut disit, semangat. Iya, semangat. Ngontel, udut. Ngontel, Wis lah. Orang motor lah, yang motor ketok siji lah. Motor ortono besi or bose. Iya kok. Ngontel bae wis lah. Kerjane pada ngeluh. Iya. Iya. Tapi ora digubris nang juragan. Ada kuku. Wong Karang Pucung ae. Biasa karo nyong. Iya. Ngode mancing dolanan manuk karo aku. Ya wong bebas iya. Ya wong bebas. Sing senengane iku wae lah. Yo. Gondrong ke sing gurune kae le mojok bae. Ae wong pura sapa kae sing nang video mancing nyong kae. Sing oli lele gede gemeter tangane, ora wani ngangkat. Alah titit. Kepatin kok pingsan.